Gading Paukir tadi itu betul ya? Itu saya agak gemetar juga, berarti insya Allah diijabahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin. Wah, oh, wah, ah, oh. Enjing pidal gumara saking jroning raja angku ingkang kala puspa prabusananira lir surya dalira saka ing janidhi rasa madangi jagat tumungo paning sabocah ing ukir marpapang sumerat kening soroting surya mega lan gunung-gunung
Yo. Aduh. Yo. As. Sumber Lindhu bumi kunjing maludo kuntur ketuk lumimbak banyu kang kumambang bebasan namung sagebyaring radit sakeplasing pandulu Raden Bratasena wis prapteng tepining Wonomarta
ngadeg jegeg atenger-tenger candrane nganti kaya tugu Sinukarta. Tuguarane wewujudan manggon Sinukarta rinengga-rengga. Sesungging cinawi jawi wauda. Kadarenghardaning karsa satemah tuwuh rodaning driya. Wiruntu wutaning tekad sigra cancut tali wanda cancut arane cecincing tali wanda cawetan angusaponang kuku Pancanaka ning setake sabuke Gya Jwangkah babat wana marta andukar sela ageng ngrusak grumbul amokah hawa angrebaken mandira geng geger saisining wana pating glera pating gereng swarane kewan gumuruh swarane candrane nganti bisa mbubrake sisining wana. Kresna
Dalah. Sapa sing wis wani ngrusak seyektine kuwi wewangunan negara Kajiman ya negara Martani. Ana wong salah gawe wani mlebu ngalas. Sing sejatine iki dudu ngalas. Nanging iki negara Kajiman ya negara Martani. Nganti gawe rusak. Tumenggung sapa jerawanmu mau? Kula pun tumenggung Menak Dali Seta. Menak Dali Seta. Nggih. Sing burimu kuwi sapa? Kula pun tumenggung Tirtakarna. Tumenggung sapa? Tirtakarna. Oh ya wis karepmu. Kae ana wong wani ngrusak, ana wong wani mlebu. Ana alas iki ya ana negara Martani. Kowe wae undurna wong kae. Waduh. Lah niku kowe saged bedoli wit gedene semono bedoli wewangunan. Lah kok kan mungsuh kali kula nggih tidak mati no. Waduh. Yen mangres kruyuken bae. Wah, nek kruyuk nggih mboten kiyat. Nika mau junjung wit loro wae ora masalah kok. Lah kene ya sing kalah to, Mas. Kowe gelem maju apa ora? Yen ora gelem maju malah tak pateni dhewe. Oh nggih. Kula tak maju, tak pedhokane wong kae. Ayo wis dipedhokke, maju.
prang campo samyong dali Rade duwe leting kodo walah dalah jebul gagah gedhe dhuwur wong-wong sing wis wani ngrusak wangunan negara martani yo ngaku kowe sapa wah takon karo aku Raden Bratasena dasar kepara nyata bali takon kowe sapa ngerti yo aku Wadyabala saka negara mertani tumenggung menak Daliseta aranku ngerti yo Gus sing tok babati kuwi sejatine dudu wit sing tok lebone ana kene sejatine kuwi dudu alas nanging iki sejatine negara mertani ya negara kajiman sing wis tok bedhol kuwi jane dudu wit nanging wangunan ana negara mertani Gus gelem tak pringgake percaya kowe bali yo wae aja neruske lemu babati alas iki ora gelem mulih wah ngertiku kene alas tak babati lha iku babati kanggo muktine para pepundhenku anggonku babat ana kene iki mung tanggo mukti sak kadang aku ora ngerti ento iki dudu alas sabaene alas nanging iki negara kajiman wah aku njaluk ngapura yo ora dadi ning gage kowe bali yo aja neruske nggonmu babati alas iki ora gelem bali ento durung katekan sing dadi sedyane Bratasena keparet kon mulih kowe ora gelem malah kon arep bacutke iki yo kena bacutke yen bisa nyempal bau kiwa tengene tumenggung menak Daliseta wah kowe mundur wae lunga wae dene bang kowe ketibanan wit sing gedhe-gedhe wis ora apa-apa yo kowe ora gelem bali ora kena dipringgake becik yo tiban tanganku ora jeblong dadamu aja ditang tumenggung menak Daliseta aja idak celati kamu Wah! Wah!
Modar kowe. Wah. Ayo bali yo. Aja neruske nggonmu babat wegah. Wah kancane ngeyel. Mat. Ya, modar. Alot men. Wah, modar. Wah. Waduh. Wah. Wah. Waladal. Jebul iki pawongan sing wis wani gawe rusak negara mertani. Yo aku kowe sapa? Wah takon karo aku ya. Raden Bratasena, Raden Bratasena. Raden yen gelem tak kandhani kowe bali yo bae aja neruske nggonmu babat-babat alas. Merga yen kowe neruske babat alas iki kowe mung bakal ngrusak negara Kajiwayu negara mertani kene. Wah. Aku babat alas iki arep golek kamukten kanggo para sedulurku, kanggo pepundhen-pepundhenku. Walah dalah dikandhani kok ngeyel ram. Ya, yen pancen ora gelem mundur, ora gelem bali. Mungsuhmu ora ana liya Patih Sapu jagat. Patih Sapu. Ayo, yen kowe ora gelem bali mungsuhmu aku Raden. Wah, aku pancen ora gelem mundur, ora gelem bali. Yen durung kelakon sing dadi sedyane Bratasena. Walah dalah.
geget siung pangapit tugel kulumu tidak mencelati kamu. Disangga enteng bocah kae. Ya Raden, yen pancen kowe ora gelem mulih tenan, wah.
lakon tak tibani aji-ajiku mongso iso nglawat kowe den tiban aji-aji Jala Sutra Tampar Kencana ora bakal iso obah mati ana kono edan. Ketiban aji Jala Sutra Tampar Kencana mongso iso nglawat kowe den. Ayo Sambada. Sambada ana kene ora bakal ana sing iso nulungi kowe mati bosok kowe ning kene.
Purarupa Risedeng nalendra yaksa aku kamawalayo engkang kampira maranga kangge sesiung metu Prabowo Kuramawalian leso sapragempa dadya durwalarsa Turnaning lawan Dwi Wirarudra Radalah Om Dedewala Ludra Mas Pati Raja Dewaku kadang pun kakang Adi Kunduk Cahayu Arimbi wiwit mau kowe mung tansah mbebundheti astanipun kakang kowe aja gawe bingung Arimbi maragake sawangen kurang apa nggone pun kakang tansah ngayomi marang sedulur saksedane Rama Prabu Trembakana ing prang pamukswa lumawan Prabu Pandhu ing Astina saka pangiraku negara Pringgondani sawusana panguwasanipun kakang kaya ora kurang swiji apa nggonku tansah ngestokke dawuh welinge sawarga Kanjeng Prabu nanging kena ngapa kowe malah katon sungkawa Arimbi mara kage waleo ingkang ora ana takokna ingkang ana tambana nduk iya yu Arimbi kaya katon sundrut guayamu lalu cahyamu binti tinggalmu ana ngapa jane iki mbok ya sing tumlingah mergo sedulur iki bayane kaya ndok tak petayangan nek diji susah kabeh ya melu susah kowe mikir apa to yu kowe iki mikir apa Kakang Arimbi iki ya wis ora kurang-kurang nggone nguja yu Arimbi. Yu tak sedulur sing wedok ki ya mung kowe aja susah. Kala bendana kowe iki sing ngadate saben-saben cerak karo mbakyumu Arimbi. Apa ya ora ngerti sing dadi telenging ati Arimbi? Mbok Kang. Aku ya bingung karo olah piagane yu Rimbi. Nek bengi tango ora tau tuyu. Maya sedelo mung dandan. Maya aku tau nemokke layang pirang-pirang kae. Layang saka sapa? Ya mbuh. Aku ya ora ngerti layang saka sapa. Nang genah surasane tak waca kata-katane iki bangsane oh my darling. Terus ana gambare satriya gagah pideksa godhek wok timbar jaja. Ngisore terus digambari godhong palu ana panahe. Ditulisi nang tulisane ora genep mung muni sai.
Ngono Kang. Arimbi. Jane kowe iki mikir apa tondo Arimbi? Mangu kang mangeni anang yonenge ngolo Kakang Prabu batu Kakang ora krasa to legetane atiku. Kowe wis tau dadi enom, kowe wis tau ngrasake nikmate nandhang asmara. Dadi cethane kowe iki nandhang asmara. Banjur sapa wong lanang sing dadi memanike atimu aja sumelang. Mengko pun Kakang kang bakal mbudidaya mrih dadi sesandinganmu. Batu Kakang. Blak-blakan wae nalika semana aku nedeng anglang ana sandhuwure negara Kacakra. Nalika iku negara lagi nandhang pepeteng ya merga Ratu Buta sing jeneng Prabu Baka. Karemenane mungsuh daging manungsa saben dina kawulane dipangan Baka siji. Nganti kawulane mentek Kakang, jebul lekase Prabu Baka mau dipungkasi dening satriya pinunjuling jagat ingkang dadi utusaning adil. Aku nekseni dhewe tandange satriya kuwi nggone mbelani adil lan bebener. Ngudhake jiwa ragane kanggo tetampa mulyaning negara Kacakra lan tetulung marang kasangsayaning para kawula. Wusanane Prabu Baka sirna dening satriya mau satemahe Kacakra bisa merdika saka cengkramane Ratu Angkara Murka. Batu Kakang. Bareng aku weruh tumandange satriya mau kang seping pamrih rameng gawe Kakang. Atiku kecir terusaning rasa tresna marang satriya iku Kakang Prabu. Arimbi, aja dikalang-kalang. Satriya kuwi mau jenenge sapa, Nduk Arimbi? Kakang, yen aku matur apa Kakang Arimbi ora duka? Ora gage matura sapa satriya kuwi? Kakang, santene kuwi kekasih Raden Bratasena. Oh, lah dalah Bratasena. Oh, lah dalah Arimbi. Bareng kowe ngucap Raden Bratasena aku banjur gawang-gawang kelingan nalika sedane Rama Prabu. Sedane Rama Prabu trembuk merga saka nistane Patra Prabu Pandhu Dewanata ingkang ora weruh marang lelabuhan. Mula yen nganti kowe daku nyenti marang Bratasena menungsa turase Prabu Pandhu, aku ingkang ora entuk, aku sing ora sarujuk, aku ingkang sedya mempalangi sing dadi sedyamu Arimbi. Manudayatama ngambararum sanggu suma lewane milangoni Batu-bat Kakang Prabu. Ingkang kaimpi-impiku supaya Kakang Prabu bisa ngewangi lan jangkung apa kang dadi gegayuhanku suwita marang Raden Bratasena. Parantine kowe malah memalangi setiaku Kakang. Wis dadi upayaku. Aku tumitah dadi putrane Rama Prabu Trembaka. Kudu bisa males wirangmu dituwuh marang sedane. Aku kudu bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Mula yen nanti kowe deku ana ngarepe anak mungsuh,
Oh, aluwung aku ilang-ilangan ndok siji. Bat. Yo, yen pancen Kakang Prabu orang ngrojongi. Mung pangestune Kakang Prabu wae sing tak suwun. Bebasan kepala ngono mlumpat nganti medhot. Aku tak mbudidaya dhewe bakal suwita marang Raden Bratasena. Wah, adalah. Wah, bocah wadon kok nek duwe kekarepan kaya Gunung Waja. Wis tandake yo tetep wae wangkot wangkal ngeyel. Wah, ya jan piye to, Kang? Ya kok maya dadi kaya ngene yo limbe minggat. Kala Bendana wis tutut ana mbakyumu Arimbi. Yen kena pripiyen yen ora kena mangsa borong Kala Bendana. Ya Kang, dalu pamit. Tobat. Kakang Prabu Harimbo. Nanti tekan semono nggonmu gedhe keburu sengit marang turase swarga Prabu Pandhu. Nang nyadian kepiye wae atiku wis kadung kajirete ning rasaning rasa katresnan marang Raden Bratasena. Awan bengi sing tansah gumawa ana netra ya citrane manik ing atiku. Yen pancen Kakang Prabu ora gelem ngewangi lan budidaya bakal tak goleki dhewe. Raden Bratasena paduka wonten pundi? Ora iso musik. Aku ora iso nglawat. Wah, iki dayane opo? Wah, Babu Kunthi. Wijo kangko kakangku. Aku kasang saya. Aku tulungono wah permati aku susulan aku tulungono.
Raden Bratasena. Raden paduka wonten pundi? Wijo kanggo permati aku tulung ana. Tobat. Iki kok aku krungu wong greng-greng. Monggo sajake nandang kasangsaya. Tur aku kok kaya ora pangling karo suarane. Nang wong ora cetha, merga kaya ketutup pedhot. Mengko dhisik iki sapa lah kok greng-greng kaya sambak? Wah, jebul ning arepku ana pawongan. Kowe sapa? Lah yen iso aku tulung ana. Tobat aku iki Dewi Arimbi. Panjenengan sapa ngaku? Wah, aku Bratasena. Sinten Raden? Bratasena. Sinten? Raden sinten? Wah, aku Bratasena. Tobat. Masena to. Raden boten nginten bilih kepanggih wonten mriki. Duh senenge atiku ya ampun. Piyo. Ya ampun, seneng aku nek dandan iki pun ndak. Jan. Batu ya ampun ketemu ana kene. Raden, nek lajeng paduka menika kenging napa? Raden paduka ampun sakit nggih Raden. Ampun sakit lho, ampun asam lambung. Ampun sakit dadi sakit kula mawon. Oh, aku iki kena dayane apa? Wah, aku ora iso ngubah, ora iso musik. Aku ora iso nglawat. Mulai pancen iso aku tulung ana. Wah, aku malah prasopo. Aku prasopo-sopo wae iso nulungi aku. Yen sipating priya bakal tak aku sedulur Sinarawati. Yen wadon bakal tak wengku karo sampun prasopo bilih nadyan puja teng wanita yen saged nulungi badhe dipun wengku garwa. Menapa menika saestu Raden? Ya tenan. Kuwi wis dadi sumpahku. Upami kula saged caos pitulungan. Umpama kowe iso nulungi, mesti bakal tak wengku garwa. Tobat iku saestu. Ya tenan. Yen ngaten kula tulungi Raden. Bejo sewu paduka saged waluya Raden. Wah, kowe sing nulungi aku. Inggih Raden, kula pun Dewi Arimbi. Wah, kok jebul wujude buta wedok kaya wewe gilani. Raden! Batu balaran tenan to. Mas Sena iki senengane kok kaya ngono. Tobat. Bareng tak tulungi, bareng yen ngetir wujudku buta wedok. Banjur Raden Bratasena mlayu-mlayu.
Raden, Paduka menika satriya lho Raden. Paduka sampun ngantos nincati janji. Paduka sampun prasapa sagamengku garwa dhateng kula. Raden ampun praja Raden.